Aku Baladewa wangun aku. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Ah ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacaran Sultan Bawana. Ayo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Lah dalah. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara. Men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacaran Sultan Bawana. Ayo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mantura Prabu Baladewa maning pituwasi Jolatra nampa krasana. Weh, lah dalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana semane jajalan sekedar bawane blesanat bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucuk. Wah. Wah, Gatut Kaca kok jenes. Waduh, aku rekoso tenan tru aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dia Antarja. Grimas Antarsena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antarsena. Diantepke. Dimas Antarsena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatut Kaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuda rasah melu omong. Iya, Dimas. Rasa omong. Ora bakal omong, Dimas. Kene Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Kaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Ya Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Wah. Wah. Suarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatut Kaca kok jenes. Ngono ya Kakang Gaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Yo. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Karo Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyahan yen manding wani gawe lara ning Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun Bapak Sesa dina iki. Niki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena Pakdhe. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka jaman Dimasada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong lara ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak ki bola-bali wani ki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoke Semar. Lah.
Wah, wis parah iki ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wati. Ya, Tru. Aku dhewe ya bingung lha aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Wah, du gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye ya, Kong? Embo. Apa ning Darawati wae ya? Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Modar ya? Mulih wae apa? Weh, mulai kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, iku sarwaripun ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya. Ora ngrekasa to? Wah, jana angel ya, Kong. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, ngumbek kualat lho. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ha ya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho, Gong, kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raja karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raja Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru.
Sik to sabar to. Aku kok kowe ngarep terus. Iya. Dadi nek kena kowe sike ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe terus. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garwaca wani ra? Mbok mudhar nek wani. Hari kene ku otot kawat balung mesi ae. Kula maju lagi sedhela candak sira kula diklucuk. Mudhar kula. Nek Bagong musuh Garwaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garwaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudhar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garwaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Gatotkaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garwaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngapa, Gong? Ngampet tambegan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentuh sak bis mambu kabeh. Nggo namu lha iki. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis gampang tambahan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis kaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora sabasa karo aku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garwaca tenguk dhuwur. Kakang Garwaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garwaca gadhahipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok.
Wis dadi kok kurang gede. Dimas Antarsena. Dimas Antarsena. Kurang gede sithik. Dimas Antarsena. Diantepke. Dimas Antarsena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas, nyuwun pamunten. Kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuda rasah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong, Ora bakal omong, Dimas. Agene Demes wae. Iki engko ana Antarja Garuda tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas, ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garuda. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Ya, until bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya, Dimas. Kurdo sroma bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong iro wang-wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antarsena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuda kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antarsena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas dengkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e.
Ayo golek-golek cewek. Oh, harus niatmu pancen mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing jajaran sertane bawana. Ayo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mantura Prabu Baladewa maning Pituwasi Jalatrana nampa krasana. Wah, dalah. Persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing maning jajaran sekitar bawana blesanan bodhe jajaran. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani Pituwasi ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok ora apa-apa. Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontot tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gedhe ngampet-ampekan besok dadi ayo kowe. Wes. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njowo nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora diajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ampegan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono nduk rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel.
diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara. Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora kricong sing kembokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujube greten kula jeblok sewu. Tandani legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer.
bareng pun Kakang Prapta negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tapel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo aku. Aku yo. Iya, aku. Koko Prabu. Koko Prabu. Lah sare. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasi Nata Mandura Prabu Mlotiri kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu. Lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning epek-epek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, dalah ngece arek. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing aliran jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Nuwun sameneika ngaten mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati sepatus saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai radhaipun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Ojo mbok bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara, Nggih. sabar ya Yayi. Wah, gaisen karo kere. Wah, diece dina karo bujuting batur ketibal. Ora asalin cuwek Koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna,
Piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iki aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna Iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banjing banjiladan. Kono to banjiladan aku ngono kok banjindi. Aku kok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis satok lakone satok ladeni. Sopo ae? Ka iki Bagong. Wah, su. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayi. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrujut to. Ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, iki asline. Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadongke. Lho, piye to kuwi? Wah, sak kleru le salen e. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, ngono ki ra mau setan to ora tenan. Dadi Petro karo Bagong miramake rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wong udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae karo kesengsarane awake dhewe. Ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragile jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh.
Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa Tatra? Aku ki le goblok ki le eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa? Putrane Ndara Werkudara. Kok isih kenang wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe apa ya iki? Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Wimasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Wimasada mbok asta tumuli Si Adi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Mun sewu Koko Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Koko Prabu estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki lho niki wis saken dawuh.